Ya Rabbi salli ala Rasul di Muhammadin Siril Ula. Ya Rabbi salli ala Rasul di Muhammadin Siril Ula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa manittaba'atinahu ila yaumil qiyamah amma ba'd. Kateng para rawuh bapak-bapak ya para tangki hormatan awit saking pamunduting utawi kersa-kersane sabilajat kawula ing titik kaleng menika ingkang kajibah menika dados juru titik laksana ing pangajab sumados tumampai ngadicara saged gangsar sa pratitis para sampun kasamataken menggah urut-uruting rencana ngadicara kang sepisan nggih pambuka adicara ingkang kalih pawasan manakib adicara ingkang tiga nggih pawasan tahlil adicara ingkang angka sekawan nggih atur pambagios sekeng rawuh saking sohibul hajat atau ingkang ngamung bukati wondene adicara ingkang angka gangsal nggih mauidhatil hasanah ingkang insyaallah ing mangke kawedhar dening janipun al mukarram Bapak Kiai Haji Yahya saking Sumberagung Kabupaten Kendal winangka pungkasan acara doa utawi penutup mangaten para rawuh bapak-bapak miyah para adang menggah urut-uruting rencana yang dicoreng titik kalian menikah perambil kasuhun para rawuh lalanggahan kanti sekeco kanti mardu-mardin penggalih kantos paripurunan yang dicoro undini yang dicoro pambuko kasuhun saking janipun al-mukarram Bapak G.J. Muhammad Ali Ma'ruf Magister Agama mugi untuk kepareng ambika dicoro menikah kanti amimpin pawasan umul kitab tawi suratul fatihah datang janipun ugal kawula semangga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu lana ma'al fatihah ila khadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi wa alil baitin kiramil fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Wa akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Min masyarikil adila maghribiha wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ladina wa jadina wa jadatina wa masyayikhina wa asatidina wa murabbi ruhina wa nakhusu khususan ila rohi abdikal fakir Mbah Semawi bin Khawasumaira amatikal fakirah Mak Kastiah binti Kawawe Tumaila Rohi Adik Sedah Mirah Kirani binti Muhtarom Wa Furuihim wa Uslima Ikhwanihim wa Manik Tasaba Ilaihim Saundillah Lana Walauhumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad
wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghafir li wa li walidayya. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wa sayyidil akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik. Allahumma ij'al sawaba mislama qara'na fi hadzal majlis hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan samilah wa shadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalika wa nuhdi ila hadrati habibina wa adkhilnal jannata ma'al jiddi wal jiddati wal ummahat. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa adkhuli jannati. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Liridha'illahi ta'ala barakallahu lana ma'al fatihah ila hudratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi al-kirami ajma'in. Shaunillahi lana walahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ad-dallin. Tsumma ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wa ila jami'il awliya'i wa syuhada wal ulama wal fuqaha was salihin. وآل كل وصاب كل وصاب كل وإلى أرواح أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وما تناسلوا بينهما إلى يوم الدين. شؤون الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. ثم إلى حضرة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر جيلاني رضي الله عنه قدس الله سره العزيز وأصوله وفروعه ومشايخه وأهل بيته وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا وشيخ مشايخنا خصوصا شيخنا صاحب جاز هذا المناقب وناشره. شؤون الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات خصوصا جميع حاجاتنا وحاجة صاحب الحاجات
مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وبني فاطمة الزهراء البتول بنت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول. وأما أمه رضي الله عنها فهي الشريفة فاطمة بنت عبد الله زاهد ابن محمد ابن محمود ابن الظاهر ابن عبد الله ابن كمال الدين عيسى ابن محمد الجواد ابن الإمام علي الرضا ابن الإمام موسى الكاظم ابن الإمام جعفر الصادق ابن الإمام محمد الباقر ابن الإمام زين العابدين ابن سيد الشهداء سيدنا الحسين ابن سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وبني فاطمة الزهراء البتول بنت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول. اللهم انشرنا فرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نرضى بفضل الله ويا أقضام ويا أنجاب ويا سادان ويا وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله سألناكم وللزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمكم لله. صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله
سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين رضي الله تبارك وتعالى عن سادات أصحاب رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم إنا نسألك أن نتشرف إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته ونتوصل إليك بولي الشمس القادر الجيلاني يا شفق علينا يا قطب الرباني يا غوث الصبدان يا محجد الدين يا أبا محمد يا سيد الشمس القادر الجيلاني إنا نتوصل بك إلى ربك في قضاء حاجاتنا وحاجات صاحب الحاجة وأهل بيته يا قاضي الحاجات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطمئن بها قلوبنا وتنفع بها علومنا وتقضي بها حوائجنا وترفع بدرجات وتهدم بها قوم وتخلص بها قلوبنا وتلهمنا بعلوم لدن وتكرمنا بها بالسعادة والكرامة مع ذريتنا وتكثر بها أموالنا وأصحابنا وتلاميذنا وأتباعنا ترزقنا اللهم تمام نعمتك وتمام رحمتك وتمام رضوانك وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أدد ما خلقنا ورزقنا ومتى وحييت وأحييت إلى يوم النشر في الخلائق الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في لطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام وعلى آله وصحبه بارك وسلم اللهم اختم لنا منك بالخير ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة قنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اختم لنا بخاتمة سعادة واجعلنا من الذين لهم الحسنى وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الشفاعة وآله وصحبه ذوي السيادة وسيدنا أبي العباس خاضر بلية ابن ملكة عليه السلام للاستقامة سيدنا الغوث العظم شبل القادر الجيلاني رضي الله عنه الكرامة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله في كتاب الكريم وإتادان ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم wala in kafartum inna adabil lasadid wa qala aidon al hadis idza matabnu adama in qata'a amaluhu wa huwa fi salasin sadaqatin jariyatin au ilmu yantapa'u bihi au waladan solihan yatula amma ba'da para bapak para ibu ingkang kawula mulyakaken ing mriki kawula minangkani mewakili saking adik-adik kawula terutama mereka keluarga besar saking Mbah Semawi ugi Mbah Kastiah langkung riyin mereka ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak kanthi mardi-mardinganing penggalih marhaban ahlan wa sahlan fi kuturikum matur nuwun atas rawuhipun panjenengan ingkang sampun keroyo-royo nyempatakan wekdal kage menghadiri acara menika saking kula kula besar mboten saged balas punapa-punapa namung amugiyo rawuh panjenengan termasuk ibadah ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin wadene maksud lan tujuane pun saking sebul hajat wonten ing saat siang punika mesti panjenengan kaget wong acara ngoten kok ana sotinge ana panggunge ana sound systeme soting niko gratis pak niku saking adik kawula adik saking keluarga Mbah Semawi wondene sound system
gadane jam juri niku adik kawula, Pak. Adik saking keluarga Mbah Kastia. Panggung lurah cah pemuda. Niki panggungi lurah cah pemuda. Agustusan wingi ten mriku timbang di gotong Bali tak kon ngelih mriki. Dados semua gratis. Nang antek son sing njaluk tak kon go Bali. Nggih. Suarane penak jebule jam. Nggih. Termasuk Pak, termasuk niki kiyaine. Kiyaine keluarga besar niku ibu kula Mbak Kastia mriyen nak kalih Mbah Yahya niku ngepen. Nggih. Dados engko kiyaine padha ora tak sangoni. Iki Mbah Yahya mesti nang ati mesti kakeane mantene kae. Rene para wangsane banyu apa bensine kok mesti ngono mesti. Tapi nggih. Tak jawab, Mbah. Engko mesti muni. Aku ora butuh amplope, butuh isine kan mesti ngono mesti Mbah Yahya. Jelas niku. Nggih. Wong dene hajat ingkang pertama, Pak, nggih nika memperingati 40 hari atas meninggalipun nggih menika putrinipun. Sederek kula nggih menika Bapak Muhtarom utawi Pak Cari. Ingkang pun nami adik sedah Mirah Kirani. Wondene kajat ingkang kalih nggih menika tasik akekoh. Akekoh nggih menika putrinipun adik kula Rubiati. Ingkang riyin nggih menika putra kalih sederek Budi. Dinten nika nggih dipun akikoi. Wondene kajat ingkang kula tiga nggih menika mempingati utawi ngekoli almarhum Mbah Semawi ugi Mbah Kastiah. Ingkang Mbah Semawi nika ingkang kaping 6, Mbah Kastiah ingkang kaping 7. Amarga kawontenan ngoten nika dados nggih menika berkahipun saking keluarga besar Mbah Semawi. Amin Allahumma amin. So samangke nun sewu tasik wonten santunan yatim piatu. Dados nika anak yatim nika sedaya mangke bagian cuma nika perwakilan. Cuma lari kali perwakilan, tapi Pak insyaallah mangke sedaya kawula paringi. Dumateng para bapak ingkang kula hormati saking keluarga besar kawula Mbak Beli Hangin maturi ngaturi papan pinaraan pasugatan kirang gupuh lungguh suguh lumantar kawula nyuwun agunge pamten ingkang tanpa upami lan samangke panjenengan kasuwun ikhlasipun kangge midhangaken nggih menika maidotul khasanah ingkang badhe pun sabaken dening panjenenganipun Simbah Kiai Haji Yahya. Mekaten saking kawula Mbak Beli Hangin kawula matur wonten kelintangan atur kawula nyuwun agungi pamten ingkang sak kata kabeh pun usana kawula akhiri bila taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yen iki cara simbolis putra kalih mangke Pak Disawo ingkang salajengipun genwa dipun aturi langsung ten dalem-dalem pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bifadlillah wa bifadlil Qur'an wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati jamil auliya'illahi ta'ala fil arabi wal ajam sairil auliya wal ulama sahibul wilayah daerah endi Gebang Anom wa furu'ihim wa duriyatihim wa masayihim wa mukhibbihim ila yaumil qiyamah al-khas akhinal karim Bapak Haji Mbah Semawi sampun badalken Bapak
Al-Khos, Ibu Hajah, Mbah Kastiyah. Sing terakhir 4 hari inggi menika almarhumah adik sedah po Mirah Kirani, wah jenenge apik-apik. Allah hadina sholihah laumul fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir lahum ya Allah. Warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa'akrim nuzulahum ya Allah. Wawasik matkolahum waksilhum bilma'i wasalji wal berdi wanakohum minal khotoya kama yunakus sawbul abjad minad danas. Wawma adkhilhum bil jannah wa'idhum min adabil qabri wa min adabinar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibil mabrur wa ala alihi wa sahbihi fariqun fid dunya wa fariqun fil kubur. Qul Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, kul innal mautal ladzi tafiruna fa innahu mulaqikum tafiruna minhu fa innahu mulaqikum sumaturaduna ila alimil ghaibi wal syahadah wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul adzim. Wa qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aktsaru ma yaliju bihinnas fil jannah. Ingkang setunggal, aktsaru ma yaliju bihinnas finar. Al hadis au kamakol kerang-kerang kewa mati ngomong ke swarga karo nerak nggih ya pengin yo kuno ora yo apa-apa wong ki besok ditemoni dhewe ama ba'du. Hadratil mukarromin para alim para bapak kiai sedaya wis kiai ketitipan amanat kaji kiyene Abbas titipe kiyene Makrob madrasah iki dadi lurah titipi kaji sedulur kula kiai ne Makrob marum po ah marum yo titipi lha jenenge wong titipi nek kersane ora iso oleh kelawat diseneni wong akeh kepo aku titipi yo wedi yo nggih mboten soalnya wong titipi nek ora ganep diseneni karo sinit rupane Allah subhanahu wa taala. Para kiai para ingkang kita kasebat muga-muga para kiai nom-nom kabeh iki kiai kabeh. Sing kiyayahan kuwi saka sumber agung lampu berangkang, Pak. Tapi aku yo ora isin kok. Sing tak undang ki ora berangkange. Nggih mboten. Iki jek jawaban. Saestu kula mboten plopor. Wadalu Nawangsari bar jam 8 tekan 10 nyangkringan. Ora turu ora iso turu urung sedulur lanang sing undang. Mantene walim kiyaine penyiar dangdut lepray dandum nahu nera makat kipre kari kaji maror wah patah ingun aku ramakat sewe do priye buah kaji kulo wes tak eling eling sepong omah wes kasih kantem sepur nyabrang peng pindu ki delalai kadangan pak bangi jo peng pindu si jinang naruban loro nang salaan telu nang gringsing
nangri abang tekan kono abang tekan kono ya Allah dibel kula wis tekan gone almarhum Bapak Guru SMP Negeri Pak Kiai Haji Imam Sanusi mantune Pak Tarik Lurah Lukito Trate Mulyo nggih ha jenenge sewu tak buganti sapa mbiyen ora ngerti alhamdulillah aku meneng apa ora teko kono berkate metu tambah mulih oleh sapa sing menoleh sangu sampe aku dingi aku wis kadung digeritik tak tokke amplope Pak tapi wis tak suweki lho kiai apa nek kiai ora butuh ya nemen Pak ya karena kiai ben wale saling ngerti kertune ya tak buka tak suweki lha bejo nang kene ora dicuk ning Imam ngaji sing ngundang buka jiwedok kula ten lager dicuk ning nggih Pak ya Allah kula batirin jenengan kiai kula tak batir aku kene dak dredeg wayu sugih lagare digawe jen ngundang nyangoni jen Nawangsari tempel lor condong nggih Pak ya Allah nang kono ora lunga-lunga lho aku mengi dipalsu Pak juga seguak perlamu ya kayak pedes dibeli kok dipangan cadek alhamdulillah jadi konokin nanti ke pantas yang menang aku juga keri wong keturane kajini kok beli kono jadi orang kemaluan karo ya bener kono ragat-ragat dewe pangan dewe juga nah lah ngono ke jenis wong politik alhamdulillah aku turane Pak ya ini muga-muga payurandane ya Allah mah rada sugih si lanang mati aku wis ora iso lha piye mbah assalamualaikum lawangi gak ki mlayu kok ngene ngerti ora wah kaji mahrum gegedhe akeh dalane aku ning ngono wong yen ki salah nek ngomong neragara karo wong biyen ora salah ngomong ki ora kelakon le besok senajan nek bal-balan pinter nganten anyar engko nek wis tekan gone kaya sedulur wedok kek ngono ae lho kok mandi wong biyen ngene ngomong temenan kuwi kaer bro kaer monggo maca alhamdulillah para kiai pangbating praja Bapak Kepala Desa, Bapak Kiai Haji Ma'ruf Kayamin Warahi. Ma'ruf Am Wakil Presiden. Alhamdulillah. Wis diundang lurah pegawai pensiunan KUA. Wis luwo kaji umroh. Saiki dideke lurah ngenteni Kang Kiai niku malih. Alhamdulillah. Monggo wonten kesempatan niku tasyakur dhateng Allah. Jam loro mulai munggah aku medun setengah telu iya orang-orangnya setengah jam ngaji dundang ada-ada serapa-apa iya jagung poklek jino wis kadung kapak nong apa yang berangkang-berangkang bu berangkangnya orang iso apa ya Allah ngono jikon munggah panggung munggah apa nambangan aku sasaran itu rono wong aku ngajuri ngalor sing daculi naik gunung lembah wale wis mulai ngaji selawat salam ya Allah njuke Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan tersebut beliau pikantuk rahmat ridho gonke nang swarga anak putune pari srega aja kurang apa-apa Allahumma ya keluargane kiye sing ngundang kiye lah muga-muga wutane tadhai kula sampean jenenge barokah ya lebar selametan nang kono kok malah ana wong ngundang terus lha iki jenenge entuk berkah Mbah Kiai Haji Asmawi saha Ibu Haja Kastia Allahumma amin dadi ngijine iki Kanjeng Nabi wis ndawuhke Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktharuma yaliju bihinnas fil jannah Kanjeng Nabi jawab piri takwallah
wa husnul khuluq. Enggang nomor kali takon malih ma yeah. Ma aktaruma yali jubinas minar Kanjeng Nabi jape ajfani wa su'ul khuluq. Cara Jawa kebrak iki, Pak. Ki tiru wong Arab iki, Pak Ye Abas geget e opo kae. Kanjeng Nabi dalang sing gampangke umat panjenengan mlebu swarga ki pawitane opo? Dipun jawab dening Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek galan gampangke nyemplungi swarga gampang, loro siji takwallah, loro husnul khuluq. Siji takwa marang Allah, gelem nglakoni perintahe, ngedohi larangane, loro budi pakerti ingkang sae. Niku sing dalane nek mlebu swarga men klunyum ngono ae lho. Kaya dene welut dicekel nang ndut didudut, cekel gulune dicekek, katut but luru kewer-kewer. Dongi daler kera, wong kene apal ngono aku ora duwe lemah loh yen duwe wak pelut. Soale pelut niki saiki diternak, Pak. Bapak ya, dalane ring swarga sing jane ketemplung plung gampang lunyu klunyum siji kontak wallah, loro husnul khuluq, apik budi pakertine, anut perintahe ngedohi larangane lan anut tuntunane nabine Allahumma amin. Niki sing dalan isane lunyu mlebu swarga. Lah niki sing umat panjenengan sing gampang plung nyemplung neraka niku napa Kanjeng Nabi? Ajwafani. Nggih. Kuwi ana loro. Ajwafani lan su'ul khuluq. Ya kuwi kolongan loro sing gampang ki nyemplungke neraka. Ya ora nang kono ora nang kene Kanjeng Nabi sing dawuh. Kolongan loro kuwi ditafsiri alhamu wal farju. Jadi dalan bunder dhuwur manane ajfani ajfani ajwafani iki manane kolongan loro. Bolongan loro, siji cangkem, loro ngisor. Ngerti sih cangkem ngisor sih? Wah, yene wale geget meneh ya Allah Gusti. Ya jek padha kedute iki tapi ra nambah strum lho. Wong tuwa nyetrum ndok entek strume tele. Dadi gampangke nyemplungke neraka kuwi loro, Pak. Bolongan loro keplesete lambe, popor bedil nutuk, keplesete ngisor, cemplung. Dadi sing gampangke nyemplungke neraka wis kono. Lah aku kok ngulon, lah ngulone ngulon apik ora kae kire kabeh mlupi. Ngulon kok kesasar ning ngono. Ana tergendeng telu-telu kae. Ya Allah. Lah kuwi napa nyemplung neraka gampang. Blung wae ora gregel-gregel nyangkol barang. Apa? Lah kae mau. Bulungan loro ngisor karo tur elek unene elek budi, Pak. Niku pawitan mlebu neraka, gerek milih. Nah, karena ngomong ke ngaji wong nang kuburan ngomong ke swarga. Ayo, warga masyarakat berduyun-duyun dikebeki ngibadahi Allahumma amin. Pak milih sing bleng swarga, pak milih sing bleng neraka. Mun neraka iku ora wani. Wani kiai ngono dasare. Dadi ora waton ngomong tapi waton nganggo ngomong nganggo waton. Dasar Nabi Agung nang kita apa? Wasiatul Mustofa. Nomere ora tak uduke ngono nek keliru tampa. Kritisi keliru tampa. Ya Allah. Wah jini metu ini 50 lho metu temenan. Lah aku ini sih marahnya jadi petah kata Dhani. Karena kaya itu aja usah ketoknya nomor. Tapi nek nek nang kitab nek orang dimaknani orang duduknya juse karo ayatnya kaya ini kaya orang iso kaya pori-pori niti urute ayatnya orang genah juse orang genah
surat iki tapi kok ora. Nah, ya ana sing ngono, tapi sing ora Pak nembak. Ngerti nembak? Kok muni tuku nyora muni sampean. Dadi monggo dalan neraka gampang yana, Pak mlebu swarga dalane sing parake gampang ana wis tak terangke siji e kadise. Nah, wis setengah loro. Oh, sejam loro bujul seprapat. Ya seprapat jam, Pak. Wis entuk hadis siji kangge pandemen ngono. Si wis tuwa-tuwa aja ngantek kepleset, bulungan loro kesasar, nang kono uduwe keluar. Jogo sih temenan. Wis tuwa-tuwa serah. Alhamdulillah. Iki menika kaping kalihipun para rawuh inggih menika akikah. Kekah utawa akikah niku inggih menika saking keluarga ngekahi kalih. Alhamdulillah. Wis do mati kabeh iki sing dikekahi. Nggih. Alhamdulillah. Dadi pas ngakoli ke-6 karo ke-7 sing 6 duweke dikasi 6 tahun kemoke. Oh, tak kenane tak saiki kok lali karo wong lanang. Oh, wong tuwa apa? Nah, iya nggo kacamata barang ngono. Nggih. Wah, kok mlayu wae. Kose. Ya. Lah niki, Pak. Khol. Khol niku cara jawane kaulun, haulun niku mubeng, Pak. Nek biasane matine wulan Sapar tanggal 3 mubeng ser. Saiki bulan Sapar tanggal 3 Agustus tanggal 2 kuwi jenenge haulun kuwi cara Arab ubengan. Lah nek kanggo babaran kelahiran berarti ulang tahun. Ya panjang ora talilan, panjang umur. Terus engko bujure dikethok karo kiai ini. Tal ora lebine teko prak tak lurahit mau kudu ketara. Panjang umur iku ya saubengan. Biyen lairé tak jenengke Agustina, lairé bulan Agustus ngono apun Agustus kok pas tanggal 17 ya 174 179 tahun 45 itulah hari kemerdekaan bangsa Indonesia. Ya sisan war 17 gawe bucu diketok panjang umur. Lho wong panjang umur bayi kok diwatake kulu, maput. Glombange dhewe-dhewe, Pak. Paham mboten? Wong ulang tahun kok diwatake dikandhui, lha kok mati iku jenenge khol. Khol saubengan kanggo tiyang sedo. Bedane ulang tahun karo haulun iki ya padha. Nek ulang tahun kangge wonge urip, nek haulun ulang taune wong sing wis do mangkat ring delahan, ring alang-alang setoku nitir cara dalang. Nek cara kula sampang wis manjing sasana langgeng. Kene kuburane jenenge sasana langgeng. Oh sami ya wis. Padha ana wis gampang sih. Alhamdulillah. Dadi sasana langgeng manggon wis ora bakal bali nusul anak putu ring alam. Dunya kadhe Mbah Kiai Senawi, Senawi kok asmawi jenenge. Mbah Semawi. Niku nek ngaji ning Gringsing ora jejer kula niku Mbah Kiai Senawi niku ora marem. Alhamdulillah, Mbah wedoke ora lali anake. Las kumpul kok ijik menangi kholi 7 tahun karo 6 tahun. Kula kok dipanggil mriki dik sisa teko, muga-muga Allah ing suka puasa ngijabahana khusus e keluarga lumeber dumateng kita sedaya. Allahumma amin. Wes tak terangke. Dadi nek ulang tahun iku kanggo jabang bayi ngantek ngubeng ping pira
Njur nek mati jenenge ora ulang tahun, tapi yo kaul kaul kuwi cara Arab, cara Jawane saubeng ubengan. Lah nek kekah niku yai, kok dikekahi wis mati kena, kaji dibadalke wiji urip kena. Buka kitab Durratun Nasihin. Urip penasi dadi diurip tapi wis rempo dibadalke. Cuma 8 juta kula badal kiri wariwi ngantar ketok niki wingi kula ngangkat ke kali siji urip sing siji mati sing tak takon lihat sambang diurip tak badalke sambang gugurke rukune Islam sing nomor 5 nek dundang bukaji utawa ora dundang pri ora apa-apa wong aku netepi pak gugurke rukune Islam sing nomor gansal jenenge badal dikerjake nang kono sing kerjani nang kok nek iso awake dhewe akeh ditik anake pun mangkat ngajakke anake kena jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Durratun Nasihin buka Kanjeng Nabi kula matur mak kula niku tenaga wis ora kuat badhe tindak kaji jawabe pri digendong sing kerjani gendong anake ngantek sampurna haji. Haji ki fungsine ki wukuf ning Padang Arafah tok iki, Pak. Al-Hajjul Arafah. Tawaf, sa'i, balang jumrah, rena-rena ki fungsine haji Al-Hajjul A tanggal 9. Lah wong sing lara nang rumah sakit ya anggere tanggal 9 lenggek-lenggek anggere jek ana nyawane digotong tanggal 9 kedah wukuf sedina se lihat tekan kono kok innalillahi ya gumune wis dadi haji alhamdulillah liyane tawaf sa'i nyam jenenge tambahan ibadah wajib nek rukun kudu digotong ring padang niku rukun nek wajibe kena didegulke dikerjake alhamdulillah wis saiki kekah kekah niku nek lanang kudu loro nek wedok siji tur wektune saingo dina saingo sasi kata niki wah pas kol sembleke wedhus ngkoli putu-putu ngkoli mbah sembleke wedhus kekae putu-putu kena nah ora kagirno ya dibunteli dumke mateng mung bedane nek kekah diandume mateng wulane saingo sasi saingo dina paham ora Pak Lang lek kurban lanang wedok siji kudu patok nang tanggal 10 bulan besar lanang ya siji wedok ya siji kuwi jenenge kurban lah nek kekah wedok siji lanang loro. Lah nek pripun yai tak sembleke saka siji kena mipel saiki lanang pas kanggo apa engko ganepe loro nusul iso. Syukur sak bersan loro ya alhamdulillah. Nek kekah andume mateng kaya nek iki mateng iki lho wedhus ngono kae buntelane iki gedhe-gedhe insyaallah. Yene walim diawanan. Lari kang ini mantan lurah adine cari Mas Rokim jek dadi si Rokim jenenge apa? Oh Muhtarom dimulyake kamu jenenge kula apale kok mamengi kula ngaji kalau En Rokim ki lurah Nawangsari jebune kene Tarom wis ora apa-apa. Alhamdulillah niki pengajian kangge mbabake kita sedaya ibadah dateng Gusti. Nek kekah andume manteng, nek kurban andume menteh, nek kekah saingo dina saingo sasi, nek kurban ngenteni besar tanggal 10. Nek nyembleh kudune ya anggere manjing. Soale dicebatke inggih menika lebar salat id dipotong. Lho wong kurban kok sembleh mengi. Gedhok kok siji ning ngedumangan. Ya apan. Lebar salat Id baru dipotong. Berarti
fasolli li robbika wanhar. Ngono po ayate kae ngon ina atau nakal fasolli se fasolli sembahyang id wanhar lek nileke getih fasolli li robbika wanhar. Dhuwur ke meneh korban bedino kok ora sembahyang kurang sae Pak. Kurang ap wis sae sembayange rutin wis tuwa anggere duwe wedhus duwe duit besar klekek besar klekek ping pira sak karepe tapi nek njur nyemblai bendina sang akeh duite kok ora sembayang lima wektu ya kurang pas bapak ya dadi inna abaina kal kausar tak kei telaga kausar syarate pasol salat kanono nenen-nenen mengko siran tutuk terbange lho. Wah, tutuk sedelok ora apa-apa. Kadang tuwa Pak narik limang lagu kempis-kempis. Aja meneh lambane Senin. Senin melu nyenen, Kamis melu kok ngemis, nangis. Nangis gelani dosane kakean. Kurang 5 menit. Tabahi Bapak Kaji Makruf. Nggih, mah aja nglangkai asar, asare jam 3:30 menit. Ngreting aku tukang adzan ngaji nang panggung nang kene. Nek nang kono tukang adzan nang langgar. Nek kiyene ra teko sing imami sing adzan sisan. Mbruh kono totok, mbruh kene pekutularan kono kenulari rene apa kene nulari rono kuwi ora ngerti. Angger kiai adzan bar adzan kamat tingak dengono no diimami dhewe, dadani dhewe kamat. Muga tono ke wedok dikit-dikit wedok ora lali selelo gadah mati ya wong. Oh kiai bodho wedok munggah ora lali ruku iki nek wudu saka kolah ora tutupi barang karang wis kliwat umur. Prasemaput er jane judune kiyene ora kae lek kiyene kae aja nguyu ora wong tuwa kiai yo etek merem tutupi jendhek tapi arang. Dan soalnya apa kiai ki rahmatan lil alami Kanjeng Nabi didawi Allah ini bu istu li utam lima makarimal akhlak aku diutus karo Gusti Allah ki kondandani wong sing urung pas diteli rahmatan lil alamin jadi kiai ki rahmatan lil alamin sing elek tutupi sing apik menengai manisun ular Allahumma amin. Nah ini kita terangke kekai wis kholi wis lah krono pokoti kholi kalingan nguri-uri si jabang bayi ya dong kholi mantene cari Kaji Makruf si wedo siapa meneh ya ada jenama Malaysia para putra ya betul ada jenama Malaysia apa wanarang buntote iki. Ya muga-muga angger ngebel ya wedhus iki digal dhewe. Jamane bel kiyaine manten sisan. Wis kiye marur meneh. Kae gorono gampang kok sing penting ki ana barange, ana lembar, rane ko duk-duk blu alhamdulillah muga-mugi kita sedaya diteteke sing wong mau wis diwacake dening kiyene mantene. Idza matabnu adam ing qoto amalu illa min salat anak putu adam mati kik telu gundelane kik ngerti kik ah ngono cara sumber aku mati iki kik nek kene ya berapa klekek napa priye klekek ora nek kepengin ra kedurusan kaya biasae oke wah kajine sapa kuwi kidul ya iya kali imam nek kene kek ya ora padha iki karo kek yo klekek luwih padha anak putu adam mati gondelane telu gana nek mati dibantali bantal glu gel lu cara jawa tugel garek telu cocok hadis sing tak waca nalik garek telu cuma telu siji amal jariyae nitipin nang langgar ya tempe ya tu musola pokoknya amal jariah
amal sing dinggo wong akeh kanggo ngante mati lagi rezeki sembahyang entuk jatah Allahumma amin. Siji loro ilmu ingga manfaat poro kiai kiai gelamun ale patah alif kasra iya ale lupa u a i u min patah mamin kasra mimin lumamu mamimu ku termasuk ilmu ingkang bermanfaat. Tapi nek mulange kok mulang banteng koceng ya ora ngerti banteng koceng Pak cinge-cinge cara ngene kula biyen jenenge main kertu jenenge cek ceki lha nek telu rasane pentol gedhi didungu karo gedhi nek cilik karo kuwi jenenge apa tolu. Kok telu kuwi gedhi sak kepel-kepel gambare abang telu nek ana telu dibanteng plak kuwi jenenge telu nek ceki ceklane jinge nah cili-cili mrimet kae saiki ora usum saiki selebar alhamdulillah ilmu ingkang manfaat iso ditularke mulang ale bata kiyaine mati murite iso dadi kiai mulangi alhamdulillah. Ingkang nomor telu putra ingkang migunani bangsa negara agama ditele waladun sholihun sing yatullah. Soale anak niku ana loro, ana sing ana yatullah. Sing yatullah niku saged mikul dhuwur mendem jero nek ya iso ndongake wong tuwa ngene pokoke ana dhuwit bro. Ye weduse loro. Kiai neng kok tak bagi cakare, alhamdulillah orang kaya orang popo, sing penting beres. Alhamdulillah. Jadi sing nomor telu putra putri ingkang birul waliden, kados keluarganipun Ibu Hajah, Gustiah kali Bapak Haji Asmawi anae. Alhamdulillah, dudu wong kabeh. Barengi berkah kabeh setahun ngundang nengger tahun jenenge termasuk waladun sholihun yatullah Allahumma amin. Muga-muga kita sedaya pas tengah telu anggenipun kita ngaji cendhek tapi netes timbang dawa kedawan nglawer nggih mboten nglawer ora karuan rasane cendhek oke bisa berbet ngono lho berbet ki nang ati krasa krasa nek dikandhan ana niku mbayangke kajine walim ya Allah Gusti ya Allah ki engko aku dicegat nang dalan aku pak tau umpetan mesti doyo jumene karo Kaji Marum pak metu ndi kowe tak cekli kowe engko nang kono sing wedok nyegat maneh waduh pak metu ndi alhamdulillah muga-muga anggenipun sesepuhe dipun Kali mugi Allah madang ke kuburin gon kene mate keluargane sing dunya paringi jembar rezekine usahane kanggo nyenreng-nrenge wong tuane nenger taune akhire dados titel putra ingkang bekti dumateng tiyang sepuhe Allahumma al-fatihah wa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rasa tutuk le wong tuwa wis dingak-dinguk kok tutuk ki apa terbange kuwe muga-muga wonten manfaate Allahumma wa mamin aku selaku padang bulan ngantek serak le saiki wis nang kene wis apal ya pokoke sedelok cendhek sing penting manfaat. Apa khusus kanggo keluargane Pak Kaji Semawi kali Ibu aja. Mboten nggih kaki kula sampeyan sedaya menisa niru sebagai talodan lan contoh. Mbok menawa ana rezeki pakne mati, makne mati nek cara biyen dijamak unggah masal sisan. Wong e wis ora duwe saiki. Mbiyen ngundang kiai ngundang wong sak jamaah kuat saiki anane wis kuwi ana talilan ndundang sisan ku jatahe jaluk ra anggap wong biyen nggih mboten anane nunut mangsal besek loro karo dhisik 50 ah
kalah karo wong biyen. Nggih mboten. Pak kula sampeyan ora ana masal. Anggere unggah-unggahan ngundang wong 10, pitike 10 dislametke tanggane mambu kabeh karena nek masak ratu tupi. Ra kan ngono. Saiki wis awe 50. Dite 50 karo besek lho. Ora mangkat titip. Lah yo priye? Ya berkah angel ra. Lah jeneng kula elang adang batire do teko lungoki nang kuburan ki nglongoki, Pak. Sirare ngono. Kemis malam Jumat. Wis malbar le anggere saka ngene iki ya abal-abal ngono jur. Pat ngono ya kaget. Wong ning kubur tilik ngoma. Njaluk wacake Al-Qur'an. Senajan sakalima jawab la ilaha illallah Muhammadur Syekh Abdul Qadir sing wis wacake Quran banjur bali ning kuburan nampa nikmate pangeran nampa nikmate pangeran la ilaha Oh, la ilaha Muhammadur Syabdul Qadir sing nasib sing ora wacake Quran banjur bali karo tangisan bali manggon ning kuburan nampa gadan utawa pentu pangeran sirawatake Quran ning kuburan nampa seksani pangeran la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Sadiqul mekaten ingkang kita aturaken kalih donga Pak Yen. Dungane sisan. Waduh cara wong tuwa nek mlim mandi, soalnya nek mangan uyah wis pirang-pirang 45 sampai 2023. Sampai hampir 78. Engko anggere nang TV pojoke mubeng dadi 61, sing siji mubeng maneh dadi 79. Sampai nang TV pojoke metu ngono nek ora. Berarti nek ora padha TV aku. Anggar pocek metu tujuh bener mubeng nyumun tunda sepit pitu nek sing pojok sing sisih niku perlu mubeng dadi 6 majune metu bener siji ora 60 ya kuwi 61 karo 7 engko nerang ngandel nyetel tipine nerang ngandel amin bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala ankuli sahabati rasulillah ajma'in ya Allah salawatu ahli ajma'in wa jamil awliya al-arifin husadul qadir jilani al-rabi wal ajami wa tis'ah sairil awliya wal ulama sahibul wilayah gebang anam balman dukiro asma'uhum bil madhkur firlahum barakamuhum afihim wa'fur anum wa akrim nujulahum wa wasik madkholahum Allahumma abdilhum daron khairan min darihim wa ahlan khairan min alihim wa dakhilhum fil jannah
wa'idhum min adhabil qabri wa min adhabinar arwahi abaina wa ummahadina wa dajjadadina masyaikho masyaikhina li jamil mu'minin mu'minat muslimin muslimat irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat wa kafir amul sayyat birahmatika ya arhamar rahimin. Allah maghfir lana dhunubana ya Allah, Allah maghfir lana dhunubana ya Allah, Allahumma yasir lana ya Allah umurona, Allahumma yasir lana umurona wafah lana abwabar rizki aftah lana abwabar rahmatika wasahil lana abwabar rizkika birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wabil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu Muhammadil mursalin wa alihi washabihi wasalam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Seberapa jam diantum mbok menawa ana barang metu, pas jam 3 metu beduk tutuk der. Allah bar. Kuwi kuwi anggen kula matur wonten klinta-klintu tembung kula karang wis tuwa nggih mboten pribat wis ora pati cethok. Yes muga-muga Allah kalih kula panjenengan sedaya nampa amale putra keluarga saking Bapak Haji saha Ibu Hajah lan putra saking menika. Cekap semanten ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamate ana soleh iku papat batane mukmin anut syariat kadien lisane alus ngendikane kapindo mulya kan ing wong tuwa. Ya Rasulullah.
Salatan daimah
Allahumma kitra kitri soke pepe suke mari. Allahumma kitra kitri soke sapi suke mari. Allahumma kitra kitri soke pepe suke mari. Allahumma kitra kitri soke sapi suke pari. Soke sapi suke pari. Ojo sembrono, yen sembrono kancane setan. Kula kopi kulane Jawa, kula Jawa katutan ketan. Yen ngaji ojo sembrono, yen sembrono kancane setan. Yen sembrono kancane setan. سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى Oh,
Amin.